kanca dhewe saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu tutik biyen ate adum tresno bebarengan ning gedung apa tutik bukel mati saiki adoh papane kabar kepine dong marang kemana-mana aku tansah mantu-antu moga liya dina bisa ketemu tenane cahayu pancen kudu tak akoni yen to tresno raku tutuweni kula nuwun monggo pancen abot jroning ati ora nanging piye kudu tak lakoni ngono ae rasa sedih. aku sedih kuwi apa to Tik Lah piye to, Mas? kowe iki mau ngapusi tok Ngapusi piye to, Mas? umpamane tenanan ya Tik seandainya awake dhewe bojone tenan ngono ya Tik ya Iya, terus kuwi duwe anak ayu apa awet iya? dok. Nek lanang duwe anak ya ganteng Apa iya? lah pake kaya Lah ngene keturunane kaya ngene. lah ya pake gantenge kaya ngene mbok ayu kaya ngene andeng-andeng lho Jan. golek kembang apa piye bocah kaya ngendas-ngendas KFC Wis. Panyuwunku mring sliramu rungokno nangise ati Ati dong, owo ning kasur lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati Yo, kanca kanca dhewe dhewe. lagi ya masuk pri Mas Agung Masuk babuk ya saben ku nyawang Yo. fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate adum tresno bebarengan ning gedung apa yen tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni
tutuk-tutukno kono. Lah piye? Kan yo sampean lho, Mas. Mas nyawer aku rung tekan kene dientekke. Bareng aku tekan kene kok entek gel. Nyapeken kabeh. Ora aku ora perkara dhuwit aku. Peken kabeh. Rokok ya tak tampa lho, Mas. Banget tenan. Yo. Menarene rasa nggo dhuwit nggo rokok Ya, panyumunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning matur sembah nuwun. matur. Tangannya halus. Yo, Kami ini yang minta. Kemayoran bergoyang. Sik. Paijo paijan.
Pecelek tambe borene. Sehat selalu ya Mbak Mini, ya Allah. Mbak Mini belum habis itu loh. Luar biasa. Ini sudut garis alur malah. Tek santayuk sinarengan kadang-kadang campur sari nyukonco dewi makar senar raja wali ugi cerah foto video syuting timun sigarane MC ne jaluk es jeruk. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Timun sigarane. Ayo negarane mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Lali lho mbak, cabut dulu mbak. Oh maunya nyambut mbak Bogel. Aku kini karo Mbak Min iki gemati kok sithik ae tak lapir ngate. Lah Ya Allah Mas ya Allah. sithik ae tak lapi masyaallah masyaallah. Alah alah. Lah iso aku ini karo Alah Dek Min alah. Alah alah. Gembroblos ya Mas. Iki gulune. Salahmu dhewe pilih ngibot, dhewe ben jane nek pendaftaran MC pilih ngibot tok. Bener aku to? Ngono. Ah iya, heeh wis to. Rasa gak kelandang, landake cah ngono kae kok. Landake nyate cah ngono kuwi koyo. Amben kayu kumeme gaplek Dek Mini wayu anu nemplek. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Jolalino. Tisu. Kok mandek bae to iki no? Pembantuku. Masya Allah, tak lapke. Manjane. Sing ijo ngetek. Oke baik, lah iso rasane gagas. Nyate landak yang ngono kuwi kok. Endi? Mas Sari. Jarene perawan Ibu. Single piren. Oh iya, tisu. Bae dilapi bae, Mary bae. Mbah. Lho. Lah karo bae ngono, sing mesra, sing alus, karo Mbak Mini lho alus. Oke, Bang. Masyaallah. Lah iya. Kote sehat nggih, Mbah nggih? Oh iya. Oh ya Allah, aja nasa alon-alon jare Mbak. Sayang dulu ya, Mbah ya. Mbak Mini pengen dipeluk. Oke, Bang. Cemburu Mbak Mini cemburu. Iya lah, salahmu dhewe kok. Jenek, ayo, tarian Dik, sing becik tur Dik. Mama saja. Ngetan bali ngulon Mas Supri MC ne njaluk wedang jeruk. Mas, kicing miring. Ayo mas, kicing
Mas Yono sing duwe inti rup halim monggo baik aduh tombo kangen ya Mbah panjang yuswa manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mes manis ngungkuli madu kaya bisa ngrasake jantungku ayo deh Nek
kapan bali Supri, aku guyon lah lah dikai. Kowe kaya ngono karo kancane barang kaya ora kenal ae. Lah kok loro? Lah iya aku guyon ora. Karo sing ibot. ya Allah Pakde Bugil Aku kaya Mas Supri kaya ditukokno iki lho aku ki guyon mah aku jane rokok barang iki guyon dikai rokok. Nyampe penamen ngene iki. jane ya aus ya Kan? Lagi. Oh alah Mas aku guyon Mas. Parian MC Jawa Tanjur kayak tenan. Matur nuwun nek ngono. Matur wis. Kowe kok yangku sih? iya wis dadi seruput Oke, baik kabeh duit iku sing dana sabar kowe iki. Ngajak duit ya ndek mau. Ya sabar kowe iki. Ning apa sliramu Loh, loh. tinggal aku Pak Diana hei ayo matur sembah nuwun Mbak Dina
Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta boten anapku.
primpin pasukannya sak pupuh hadap kanan maju jalan. Siap gerak. Salaman karo sing di omah. Nggih. Nano monggo. Saiki wis kepato aku tanggung pi lho, Mbah. Sesuk gak Kok payu. dicekalo sisan lho, Mbah. Aku nek karo Mas Pri masa ya nampa kaya ngono. Kene lho, Pri. Kowe ngerti apa ora iki mau diitung wong pira iki? Lah wah wis dipas 350. Heeh. Nek 100 gelem. Ah, aku ya gelem. Tenane, nan. Maaf aku karo Mas Supri masa napa kaya ngono. Rasa ora? Rasa kowe karo sapa? Ayo. Ya. Gelem apa ora? Kok sik Gelem apa ora? yo nek iki ra apa-apa. Saiki. Saiki wis kepato
Suarane Dik Yuli iki lho Jan. Alah jan iki jane iki gara-gara Mike. Mike iki lho, sapa Ya, jenenge? Raja Wali audio sasi teng iki lho. Mas Yanto blay-blay. Heeh. Ki ora tau omah kuwi kok. Ora tau mah. Lah, untung aku gak dadi bojone yang Lah dadi bojone blay-blay malah mawut. Lagunya apa Pak De? Ser. Ser. Ya, tutukne sik. Ya. Nano. Tetep penuh Jan. Tak rungokne karo udut ya, Dik. Nggih, monggo anggur TR kudut ya. Nano, monggo. Nano. ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe yen angel Pinter kon salaman kok ngene iki salam. tan kena tinumbas arata Cengkok Candra Lukitan iki. Ajar Mas. Heeh, Suwargi. Ni sapa kae? Candra Lukita, jane lak kok ya. Dik Yuli iki saya suwe saya suarane tambah mapan. Iki teke gelungane anyar Mas gek mapan Lah iya. dasen. Gawe langgam apa sing garap gayeng cayu? Langgam riyen. Langgam. Sugeng rawuh Mas Agung. Ya iki bola Nggih. cokeknya Indonesia. Nah.
Bundrek iki gak roh nek MC-ne lagi madang. Dadak nganggo ngepos ki ngopo no. Ora nganggo ngepos ya ora nek aturane. Ngerjani kowe iki lho. Ngerti lagi madang ngomong senggak. Oh. Ya ora apa-apa kok ya. Ngene Ngerti kudu MC-ne siap. lagi ngopo ngono Kudu lho. siap kowe, Senengane siaga. tuman kuwi engko. Nek kepatoh kuwi lho. Madang lagi ki wae madang iki lho. Nano. Kowe iki gaene nyalahke terus untung gak salah aku. Nano, mangga Bu. Tumpake ya. Tenan anake jan. Tapi aku ya yang paling semangat. Monggo. Biyen aku rak wis kandha marang sira duh wong manis heling jroning bebrayan kebak panggung dosa yakti
kang nyrimpeti duh ni masih rawong hayu mbok aja salen sloga lan maneh citrae janji jebul tega gandeng marang priya liya monggo lanjut dipun rencangi Mbak Puput monggo Mbak Puput panggung dane katresnan biyen aku ra
Ngagem hae nih, Oh, Pak. nggih, siap. Arisan. Rampung kerian mawon. Oh, ngoten. Hae, Pak. Tak Matur suwun sembahipun. marang sliramu mbok aja lali janji prasetyaku tresnaku golek tahu tetep tulus ngerenggani jiwaku. Matur sembahipun. Ya, ya. Ya, sampun Pak mboten tanduk melih. Win. Oh, ngoten. Boten. Niki mungkin langsung ditransfer. Sinarengan kadang-kadang nyuwanca dhewe campur sari. Sinengguyung Raja Wali ugi kadang-kadang cerah foto video syuting gambar bening harga milik bersama dengan Tuti Bukelwati. Yo Mbah Parno, Mbah Parno. Yo. Kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu
jan Pak D ku jan luar biasa ning mburi joget. Mbah ku bawa ya. Kena dipercaya. Matur suwun Pak Wit. Aja semelang wong kapas tresnaku kira iso layu karena suwe aku bali iso sumati ono ing sisihmu. Napa mboten Pak Wit? Pripun Mbah, sekeca mboten? Enak sanjange Mbah Putri. Nggo kesehatan.
spontan soalnya nggih. Oh melih. Matur sembah nuwun. Bablas ki napa niki Pak? Ajeng mawon. Oh bocah gunung nggih. Bablas ke bocah gunung. Mbak Uti semangat nggih Mbak Uti nggih. Aku mau tamasya Nanti Mas. keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak. Becak, tolong bawa saya. Ireng manis katur lumantar nyuwunca dewi. PB bakso monggo.
Jenengan piantene kok wah-weh. Tandane Mbak. Iki Kan- mau kula ngeten niki. Sragen kok ya. Ah nggih. Nan? Oh nggih. Ah, ini Siap. ping mung jalan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang mergo kelingan ireng Anja Dewi. Solo. mung jalanan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang mergo kelingan kanca dhewe pancen kuyi. Makasih. Oh, sakit ya ampun. Masya Allah. Wong bagusnya kaya ketek ngene kok ya. Del elek. Lusi-lusi di kasur, diam-diam merayap, datang seorang bugel, hap, lalu ditangkap. Kok aku gila ya, Pak? Munggah ning pucuk gunung, dhuwur dianget matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Bokel. Oh. Bokel. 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 Kanca Dewi. Oh.
saben dina ngalamun jroning sepi Spesial kagem Mas Tejo. Iya, iya. namung tansah kadulu wewayanganmu duh lusit cahaya. Kowe iki ngungkuli ini malan. Lah piye to? Iki malah ngungkuli kowe lho, Min. Ngungkuli malah esek kayak penyanyi kok penyanyi terbodi tenan iki. Esek. Ide bojomu ora. Hah? Tenang lagi tak deleki. Oke, baik. Meneng. Bojomu tukang son ya? Hah? Bojomu tukang son. Uduh. Kang usung-usung e. Ya wis. Berarti aman ya. Sini sayang. Nano. Linolitan bisa lali saya ngangrep rutin ati Ngopo ning kasur lelemane wong bagus tansah kemantil ya sajroning metro. Iya Pak. Fans semua kemen Pak. Salam bengi. ya sabar, foto ya fotoku sik. Bar iki yang ku fotone ya. Oke. Apa tega sirone Mas cidreng janji Mas. Saking karanjan alamun mangkono piye katresnanku. Iya kosek lah. Foto ya foto kosek sabar sayang. Iya. Ajang nyewa jare. Kene lagi pacaran sik sedilu. Oh, WA aku lebone WA-mu ya. Ya. WA aku lebone WA-mu. Oh, WA. WA aku. WA aku lebone WA-mu. Oh, aku ora duwe WA. Piye? Aku duwe Pak Cebok. Melarat iki. Piye, Be? Karo yuk ngentuk. Lah yo. Yuk ngentuk. Lebone ngono. Mongko Kang Mas katresnanku gedasane adika ilmu jodoh prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku cerah ora Lucy Brahma.